Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Ketua DPRD Kabupaten Magetan Bapak Joko Suyono Esos, ingkang kawula hormati jajaran Porkopinca Kecamatan Lembean, inggih menika Ketua Bapak Sekcam, Bapak Dan Ramil, ugi Bapak Kapolsek Kecamatan Lembean, ingkang kawula hormati ugi Bapak Dalang Kinardi Carita Muda saking Pacitan, ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa se-Kecamatan Lembean, ingkang kawula hormati sedaya perangkat ugi Bapak Kepala Desa Kediren ingkang tansah kawula hormati, sesepuh pini sepuh lan sedaya undangan ingkang berbahagia. Monggo langkung rumiyin wonten ing pepanggihan dalu menika kula panjenengan sami tansah ngunjukaken puji syukur dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten rahmat nikmat sehingga wonten ing dalu menika kula panjenengan sami saged angrawuhi adicara bersih desa ingkang wekdal menika utawi dalu menika merupakan acara puncak ingkang badhe dipun wontenaken pagelaran ringgit wacucal sedalu mepet. Sholawat saha salam mugi tansah kunjuk dumateng kersanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu sapatipun mangke wonten yaumul kiamah. Amin. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, wonten ing mriki nyuwun pangapunten nyadong deduka ingkang kathah kawula kapatah dados pranata acara ingkang badhe maosaken reroncening adicara wonten ing pepanggihan dalu menika. Dene adicara ingkang sampun rinunce inggih menika angka setunggal pembukaan, angka ingkang kalih sambutan Kepala Desa Kediren, adicara ingkang angka 3 sambutan Ketua DPRD Kabupaten Magetan inggih menika Bapak Suyono nyuwun pangapunten Bapak Joko Suyono Esos ingkang mangke badhe langsung penyerahan gunungan dados simbol dipun mulainipun pagelaran ringgit wacucal wonten ing dalu menika. Adicara ingkang nangka gangsal inggih menika penutup. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, monggo kita buka sesarengan adicara wonten ing dalu menika kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Adicara ingkang salajengipun inggih menika sambutan Kepala Desa Kediren dumateng Bapak Dwi Heri Susanto kawula sumanggaaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati kepada Bapak Joko Suyono Esos selaku Ketua DPRD Kabupaten Magetan, yang saya hormati
Muspika Kecamatan Lembian, Bapak Camat, Pak Kapolsek Pandan Ramil. Yang tidak lupa saya hormati kepada Bapak Dalang, Bapak Sunardi beserta kru dan sedaya masyarakat Kediren. Puji syukur alhamdulillah kita panjatkan kepada Ilahi Robbi karena pada malam hari ini kita sedaya saged berkempal lagi di halaman yang sama kanthi keadaan sehat walafiat. Kedua kalinya sholawat serta salam tetap kita aturkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang kita nantikan syafaat bil yaumul akhir, yaumul kiamah. Allahumma amin. Para bapak ibu undangan yang saya hormati, terima kasih atas kehadirannya. Pertama, kedua, pada malam hari ini nggih punika malam puncak acara Bersih Desa tahun 2016. Desa Kediren tahun 2016 mengadakan 4 event. Mulai tanggal 21 malam diadakan istighosah. Jumat kemarin, Jumat siang diadakan tayub. Jumat malam diadakan pengajian dari Surabaya, dan malam hari ini ditutup kanthi ringgit wacucal sedalu wetah. Mugi-mugi anggene Bersih Desa ing taun iki kita ndonga dhateng Ilahi Robbi, mugi-mugi hajate kula lan panjenengan sami ditampi dening Gusti Allah. Mboten kathah anggen kula matur keranten wekdal sampun dalu. Mbok bilih enten klenta-klentune kula nyuwun pangapunten. Akhiron wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun dumateng Bapak Dwi Heri Susanto AMD Keprawat. Adicara saklajengipun inggih menika sambutan saking panjenenganipun Bapak Joko Suyono Esos selaku Ketua DPRD Kabupaten Magetan. Dumateng Bapak Joko Suyono wekdal kawula aturaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wa syukurillah, la haula wala quwata illa billah al-aliyyil azim. Ingkang kula hormati Pak Kepala Desa Mas Dwi Desa Diren, ingkang kula hormati sedaya Kepala Desa se-Kecamatan Lembean, ugi Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, Pak Sekcam, sedaya para sepuh, para pinisepuh, warga ageng Desa Kediren ingkang kula hormati. Saderengipun monggo sareng-sareng kula dherekaken ngucapaken raos syukur dumateng Gusti Allah Ta'ala keranten limpahan barokah ugi nayahipun kula panjenengan sami dalu niki saged rawuh wonten pagelaran nika kanthi keadaan sehat walafiat.
Sholawat ugi salam tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kula panjenengan sami antu-antu sahabatipun. Bapak Ibu sekalian kang kula hormati, ngapunten kalau bahasa Indonesia memang kepala desa, tapi kersane sekeco Mbah Lurah nggih. Mbah Demang nek kula rumiyin niki. Oh nggih. Bil khususon niki kula ajeng ngaturi Bapak Dalang nggih, ketingale niki kan senem jantunipun. Nggih. Ki Mas Dalang nggih. Ki Anom Sunardi ingkang kula hormati ugi matur suwun sanget Mbak Lurah ugi Mas Dalang dalu niki kula panjenengan sami saged makempal wonten mriki kanthi maksud sareng-sareng mirsani ringgit sedalu netah ingkang niki merupakan acara puncak dari hajat desa. Kalau mau Mbah Lurah sanjang milai tanggal 21. Nek kula emut malan milai tanggal pinten pas jalan santai nih nggih. Nah, luar biasa sangat. Nggih. Kami atas nama pribadi maupun lembaga memberi apresiasi yang tinggi kepada Mbah Lurah atas peran sertanya nderek nguri-nguri kebudayaan Jawi napa malih saderengipun acara puncak niki pun diwontenaken beberapa kegiatan termasuk pengajian. Ini hal yang luar biasa di mana ketika perkembangan zaman, perkembangan IT yang luar biasa susah dicegah. Kalau kita salah memakai, salah menggunakan akan menjadi petaka, tapi insya Allah kalau kita menggunakan dengan baik dan tujuan yang benar akan menambah wawasan kita semua. Nggih, wau Mbah Lurah namung sekedap mbok pilih kula nggih mboten matur kathah. Wasipun mendah malih matur suwun sanget Mbah Lurah ugi kula ngucapaken dirgahayu Desa Kediren, mugi-mugi Desa Kediren ke depan lebih baik, lebih maju, ayem tentrem selaminipun. Nggih. Sedaya ingkang rawuh teng mriki mugi tansah pinaringan seger waras. Nggih. Ingkang terakhir monggo sareng-sareng kita ikuti, kita bersama-sama mengikuti pagelaran wayang dan mudah-mudahan bukan hanya sebagai tontonan tapi bisa menjadi sebuah tuntunan bagi kita semua apa yang akan disampaikan oleh Ki Dalang nanti. Kula kinten mekaten wonten kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah, waridho wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun dumateng Bapak Joko Suyono, Ketua DPRD Kabupaten Magetan. Nggih nyuwun pangapunten. Adicara salajengipun inggih menika penyerahan gunungan secara simbolis kangge pertanda bilih adicara pagelaran ringgit wacucal sedalu wetah badhe enggal kawiwitan dumateng Ki Dalang Nardi Carita Muda kawula aturi minggah wonten ing panggung. Ugi dumateng Bapak Kepala Desa Kediren.
Ya, kepada Bapak Kepala Desa diserahkan kepada Bapak Ketua DPRD. Ya, ini mudah-mudahan ini menjadi calon pemimpin Kabupaten Magetan di masa yang akan datang. Mudah-mudahan ya. Penyerahan ya. Ya, Bapak Ibu yang kami hormati, demikian acara pembukaan sebagai dimulainya pagelaran wayang Semalam Suntuk yang akan mengambil cerita Wahyu Ponco Darmo yang akan dibawakan oleh Ki Dalang Nardi Carito Mudo dari Pacitan. Nggih, matur suwun. Kula selaku pembawa acara nyuwun pangapunten menawi wonten sedaya kalepatan. Akhiripun wabillahi taufiq wal hidayah wa ridho wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Lamun sira ngeguru kaki hamilya manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarata kang ruhing kukum kang ibadah lan kang wirangi syukur oleh wong tapa ya jagat dewa Bathara ya jagat Hyang Pramudita ya bandha ya donya amal-amalku dhewe
Mengko tangger murid seswaku ingkang banget tak tresnani ninggal kala yaksa. Wonten pengendik ngadhawuh paduka Sang Begawan Jati Kusuma. Miji dhumateng ingkang putra siswa kula pun kala yaksa penemban. Wiwit dina iki adoh tak awit cedhak saya tak caketake. Ana wigati tumrap jeneng kita nggar seswaku. Nur inggih menika babagan menapa penemban. Kula namung tutwuntang dhumateng paduka Sang Adi Penemban. Mboten badhe mendha ing pamilunta saha mundhut ing keguntur. Najan to kedah nempuh dhumateng purbaning mungsuh. Iya anakku nggar bagus yen pancen kaya mangkono. Wektu dina iki aja kesuwen jongger. Pun bapa bakan leledang ana salah sawijining negara. Najan to pun bapa iki pandhita ingkang kliyang kabur kanginan tanpa sangkan lan papan. Nanging mbok menawi akeh titah Madyapada ingkang mbutuhake kelawan pun bapa. Kula nok-nok inggih penemban. Kula ingkang badhe sagah tutwuntan dhumateng paduka Sang Adi Penemban. Dasaripun ngasekten ingkang sampun kula gadhah wekdal menika inggih saking reka daya paduka Sang Adi Penemban. Iya ngger yen pancen kaya mangko kesuwen dene pun bapa bakal lumaku madyaning Dirgantara. Tak jaluk jeneng kita aja nganti cumpen nggon Madyabala yo ngger. Woneng griya mangungkung kandruhan limang leno tanpa kanin kantrining tumuwa salami mung ngawas eling eling lukitaning alam satya wektaning tumati supati nirhing sangsaya ya iku pangreksaning urip waktu dina iki tutuwuntat kelawan tindak ing Guru Sang Begawan Jati Kusuma. Jeneng ingsun kudu Madyabala sak cukupe. Ingkang mangko bakal tak ketapake Madyabalaku wektu dina iki.
Sekanane wong yen luhung petang lopo cegah guling elinga solah jat miko wong yen wacana kudu manis mreseng seming sasama samaning manungsa sami wonten pangendika ngadhawuh dene Paduka sinuwun miji dhumateng wadyabala sakan gawan kula sinuwun semanten ugi kula wonten dawuh sinuwun Paduka Sang Prabu Kanayaksa miji dhumateng kula sawadyabala sinuwun mengkene wadyabala iki dina jeneng sunampa dawuh saka guruku Sang Begawan Jatikusuma ingkang wektu dina iki bakal tetulung kelawan nagara ingkang lagi nandhang kapitunan ingkang mengkono gandeng pancen wis dadi kewajiban saha darmaning pandhita ingkang kudu tetulung dening bangsa liya memayu hayuning bawana gawe tentreming jagat raya iki. Muringgih lajeng kados pundi pirsa Paduka sinuwun. Wektu dina iki aja nganti katalupen ayo siagakna wadyabala tutmuntat kelawan jeneng ingsun. Menyang endi papan duning Sang Begawan Jatikusuma aku nglawan kowe kabeh kinang ngetutake tindake. Kula nok-nok inggih kula ing badhe sagah ngasta wadyabala sinuwun. Kula nok-nok inggih wadyabala kula badhe kula kanthi sedaya kunjuk dhumateng Paduka ingkang sinuwun. Tak jaluk kudu nyawijake golonge atimu. Aja nganti tumpang suh dhewe-dhewe panggonanmu malah kepara cundhukna rasamu. Prabu
Arep Brata Pitana minyak sepining swasana srana murak